kaya mangsi gedang tok rene sine. Apa? Ayu kaya putri nang bojone rene ajine. Kaya lele. Pakai lele. Kaya nyinggir-nyinggir ya nyinggir. Nyinggir-nyinggir. Sarmadi, numpak aku tok motone kelilipen. Wis tuwa gak rabi. Nang dadi aku manuk ketahun. Wes ora menghargai tenan kowe jan nyepelek ya. Ki ngonjene pelecehan semata-mata mon di depan umum lho kuwi. Kuwi bojomu to. Tekanono. Lho itu jarene ngopo? Kowe lho. Hah? Menoten kowe. Wah. Kedang kopok ya. Kedang kopok kurang jero. Hah? Ini mentok ono kurang jero. Ora urusan. Parian-parian apa? Nek gedang apa pare kulite ijo ngene, gedang kepok kulite ijo. Pecahnya seng duwe pecah. Cici tanggo dhewe, Pak. Masih putih? Hah? Masih putih? Ah, padang namu. Pistol gombyok. Ora metu peluru ini metu banyu nih. Kok pistol gombyok? Ini mangun pada ya. Rekam ana suara ya. Cekel, cekel, Pak. Cekel, cekel lah, cekel. Ada angin ini lah. Kau ngapusi pun? Boten. Saya itu pak. Tenan. Tenan. Soalnya ngapusi kau dosa. Boten. Dosa mesti bun rokok. Boten. Ora. Wah neng angin cok kecil. Wah ada anginnya. Ngumpah biasa. Su dinikmati ya. Ojo. Terus saya chat. Biasa dinikmati loh. Ngumpah tuh dinikmati. Kita dinikmati indah sekali ya tapi. Kape mencari mangan jangan gari dinikmati enak. Jangan kangkung adanya tuh makan itu enak. Orang mikir ayam, perkara yang dalam petok ayam terserah ya. Saya penting pas mangan nikmati apa adanya. Lawe ayam enak. Ah iya, ada murah pikir mu ya? Ya murah. Tas deh. Murah detail mas. Detail kan? Wah kirim tas lagi ya kirimnya. Ah kah? Deka deka. Tambah lima. Ah tambah lo. Tambah lo. Barang yang 10 kata orang. Aku dewe. Aku mau beda. Padha. Nekmu. Mane kancaku kompane suruh maju engkok ngiwa. Lha iki 5000 yo. Dren ndi? Oh enggak bisa. 10000. 40, 35, 30, 40, 20, 15, 10000. Eh, enggak apa-apa, ayo. 10. Oh, 10000. Oh, hah? Wah, mau mangai bu. 10 mangai. Apa lagi tuh di petangnya ibu masa gini sih, Bu? 10. Wet iku cendilane tak 10.000, masa gini 1.000. Cendilane tak 10.000. 10 mana? Ae, beri. Ora, dre ya, Bos. Dre 10. Wes ditoli 10. Mone dare 10. Ya. 10. Coba tapi hati-hati. Balik 10. Coba 10 mana sama-sama. Balik 10 ya, Cici. Oh, dre. Dre 10. Ya kok ya? Ora, Cici. Wes. Apa ne? Ganti, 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 ganti. Boleh. Gunting, 1 juta. Boleh. Terus 10.000. Terus saya payu, ngun rakyatan ya bengak bengok nanti tele tele. Terus. Tinggal 1, 10.000. Plastik lah. Plastik. Gunting, 70. Kok ngantek mutar cocote nek Pak. 70. Payu. Kata ke tamble selare 20 molas blar 10.000. 10. Hah? Iki lho. Heeh, mangi Bu. Lah dinyang. Akale dinyang bakal dinyang terus. 10.000. Loro, loro. Loro. Oh iya iya. Betul. Masih cuma ngewu siapa? Ngewu. Sekarang urung. Siapa? Bos ya? Urung bayar ini. Siapa urung bayar? Aku. Bayar sih tidak lali. Bisa mangewu gak? Bisa mangewu. Bisa mangewu. Bisa mangewu. Bisa mangewu nih? Bisa. Bes. Loro. Loro pas. Karena jisi 10.000. Mangewu 10.000. Mana kalian ngacem barang gak? Gratis. Aku yang lidik murah ya. Gimana? Gamal 10. Gamal ae. Hah? Oh, enggak apa.
ngamal kayak jagung aja, dek jagung, dek jagung, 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 dek jagung, dek jagung, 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 jagung. Terima kasih Pak. Kacamata saiki. Nganggo. Kacamata riben ngincer wedak ra ketara ya. Aku ya lo. Balang ya kowe iki balang. Wis dhewe ngados ya. Aku dhewe ngados dari balangan ngisor dinding. Ben panduran ban sapa? Asem ngarep sopot. Ha, ganteng. Tetep ganteng nek aku kok. Nang dasar aku metu brujut lenang kok. Tetep ganteng aku. Aja kaya kancane kancaku. Kancane kancane kancaku. Wis wong wis mati. Gitu pas ngeki yon. Ngerti nang ya ndak cerita. Sing buka rahasia kuwi. Iki dari Sulawesi lho Mas. Heeh. Sing ngeki to yon. Oleh ngeki. Ayo atuku. Ngeki. Regane karo 1,5 juta. Iki sisa ta, Pak? Dipikir, Mas. Ora. Wah. Kreatif ajaib. Hei, hei, hei. Ora ora mikir ora piye. Rono sarane. Wah. Kita cek. Iki mundur, ha? Iki gorok iki. Iki bisa mundur. Bojone sapa? Bojone sing duwe. Duwe. Kenapa, Mas? Digoceki sembrono lho. Wah, kok kacau adat cak iki ora ngerti. Mas sing ngomong. Sapa? Ya ora. Potongan cemplon, potongan piyayi padake. Padake sembarangan. Ya gelem, gelem to ya. Ro, eh, gelem. Nek kepepet gelem. 100. Datang limpah ya iki. Terima sama rasane nang dele dhewe, Pak. Ngono. Teka mangone. 100. Amit amit amit. Lalu nak gojek Mas, senengannya gojek, tapi tidak tenanan, gojek. Mau udah terlalu lagi, telung bro sih jutaan. Tenan. Eh, tekam. Mas gula batu tekam mana? Oke, ane nama dia. Sing seperti kalian dah sih mas. Satu. Sangat pula, bolong pula, pitung pula, sebita saya ketemu. Rompulah. Ya ora iso, garane wis 19. Iki ne 1000. Ora iso. Permadang kon enak kok. 100. Sang jangan bening. Nang panjing kol. Wah, panjing. Oh, asem. Aja tak rongoke, Mbak. Ora gagas, gagas bojomu ae. Nek gagas kono stres. Tak nyelke kae, kan dhisik ngene. Dari sapa ya? Dari sapa? Biru apa? Hah? Masih ngomong kodoh? Biru apa? Kaya mangsi, gedang tok rana sini. Apa? Ayu kaya putih rana dibocor rana aji ini. Apa iya? Pakai lele. Pakai lele? Oh nyingge, nyindir ya, nyindir ya. Nyindir, nyindir ya. Nyindir ya. Woy nyindir ya, nyoteng ya. Nyindir ya. Masa pakai lele ya, mana mana? Aduh gondwe itu gobat gabet kayak lumayan pakai lele. Ramikir tenana. Mana mau pakai aku, udah tenana. Oh gantungan kunci. Gantengan kunci mana namu lo? Rami kira tenan nak. Bawangnya gue sopan sidik nih lo. Satu. Selawe. Mas Selawe Raisa. Satu. Hah? Karane sama lah sih. Masa gini saya bu? Raisa. Nganyel ke. 65. Oh 60. 35. 35 ibu. Rompulah saya dok. Mutar tenan lo. Cengle. Aku dodol ngene mung tanggu sampean urip ra gagas to. Ra urusan. Iku cuma yang pasar padi, numpak kutuk motone kelilipen. Wis tuwa gak rabi. Lah dadi aku manuk kok taun. Wis ora menghargai tenan kowe jan nyepelek iki. Iki ngono jenenge pelecehan semata-mata mun di depan umum lho kuwi ngono kuwi. Ngece ngece ngece. Ra gagas ngentek nang. Oleh sabar kowe ya. Satu, rasa pers stres sih. Ayo kan dia ngene nang semari. Semari ta? Wis. Produksi ngomong to? Hah? Produksi ngomong. Heeh. Satu. Padahal dadal. Ayo produksi ngomong. Ning sing stres sik ngono. Ora kowe. Ora ana tanah kowe. Stres ngono udan. Ayo oke kowe. Ora. Satu. Pangedan. Satu. Jangan pulau, bolong pulau, pitung pulau, swita saya ke petang pulau, telung pulau lima ibu. Plastiknya satu. Telung pulau lima ibu. Nah, telung pulau lima.
ngono lima. Oh tak tegol. Ngono. Namu tegol ngono. Namu gapit nang ngono ngono. Pepet nang ngono shit ngono. Bojone melu ora melu karane le mikir, melu. Lho kabeh wong mikir, masa wong ora mikir? Ora mikir bangka ya. Sik ngene wis, dintek isan iki rek gas. Lho penting lagi. Masa dedet ra ndera apa tak metu dite? Apa-apa. Mati teles kabeh. Bro. Hah? Ngentenane bedhek. Oh ya ora iso bedhek malah njuk udut mlaken ning lho engko. Tak saya ketambel selawe 20 malas mangke Bu, Mbak. Ayo. Bojomu lho ndi? Papat to. Siji ta. Mangke Bu. Mangke loro. Papat. Lho. Kancak udut ngene iki. Watuk nekat ra dicopot. Ucul udut ya. Ucul. Lah ya. Ngerti watuk mengge-mengge malah ora dicopot udut ya. Ucul. Aman celat. Sepeda golek ya. Iya kok. 10. Dah 10.000. Ngapa lu itu? 5.000. Eh, tak 5.000. 3 ae. 3 ae. Saiki 3 kok. Biyen papat saiki 3 wis suwe. Kulane mundak. Mangga una. Rapat. Masalah. Lho kok kowe nang jatah wage kok rene iki ngopo? Iki apa wage iki? Lah yang rene jatah wage njaluk legi njaluk. Wage nggih, Mak. Amas oleh. Lah kok paling rene sisan. Arepan rene ana ngatang-ngatang rene. Kok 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 ini lho aku ngandak. Aku ngandani apik Bu. Sekali tempo pek ini rebutune. Nang parang kusumo, nang parang tritis. Ayo. Pek ini. Dadi wong ora nyambut gawe terus ya ngon ya. Kebus. Ya ra ngon. Ya. Wong dadi nyambut ora nyambut gawe terus ya ya. Ayo. Ayo. Ya ora karo gojek ora apa-apa ta ya wong iki masa arane gojeke blas serius terus ae. Aku nyang omah guyu mangel lho. Aku ngerti nyang omah guyu mangel. Guyu utang. Ha kancaku nyang omah guyu dhewe mudeng ta. Ha ning semari saiki. Ba jan delen. Kowe tak pikir delen tem tenan apik melaire batine mudhara plonor ngono. Apa ya? Ya aku ya pengen YouTube ku pengen ya lancar orang mangun tok. Ya dibagi sithik-sithik. Tadi aku tuk loro, itu dodol, itu YouTube, itu persen loro, telu kan. Sekali dayung ada tiga lho. Nanti mau nyambut kayaknya nggo cara. Ana sing badhe, ana sing rugi, ana le bawel ya. Kecopetan. Ora saiki. Ora. Sing gladria. Sarwae mangun kecopetan njuk rane. YouTuber kecopetan HP. Wong kecopetan gagas YouTuber. Coba. Aku tuh bilang mina setan rojim bismillahirrahmanirrahim. Amin. Ya penaman ge. Ki kabeh tak jiko intisarine. Aku dodol entuk bathi sampean tuku ya seneng atine nggih mboten? Seneng atine kan? Ane enek parikane barang dolo. Nggih. Lho sing ndak sepur karek ndase ngono mong. Mangan dolo ya. Dina ora ning wong ya. Sepiak. Ha iku wong kabeh ora ning wong pitung. Demet to. Ha? Demet iki. Sapa? Lah wong kabeh. Lah ya wong maksudku iki sing arep pamancarai sapa orang genah nu angel banget. Ini Pak De, sini sini. Pak De dari mana De? Oh dari Jatinom. Jatinom mana? Jatinom Nganjolo Tundo. Sing bajos ngono iki. Siap. Aku adrone mbayar ah. Mbayarno. Sampeyan nang itu kene adol ya coba. Ngono ngene wedusan, Mak. Wah, mosok ya mbayar. Bayar. Bayar. Oh, disiplin insyaallah. Oke. Kowe nang ngono ora? Eneng no sok-sok. Kowe kungkum ta? Ora. Harus apa nek kungkum? Pedhok adus. Ngenteni kungkum ro cemplon. Wah, lha sing wedok sapa iki? Anak wedok. Anak siji ya, Ki? Siji. Udah punya suami belum? Oh, belum loh. Masih kuliah? Kuliah. Masih kuliah ya, Mbak? Masih kuliah? Agak arep SMA kok. Isa bocah ta? Ya tak dongake cita-citane mbake kelakon ya. Tak dongake Pak keluargane sakinah madha rahmah ya. Keluarga sing bahagia. Donga dinunga. Heeh. Wong sakmene kabeh tak dongake. Sedawe.
Amin. Jaman ini banter. Tentrem uripe. Amin. Oke rezekine. Amin. Tekan ibadahe. Amin. Kok ngendi iki? Kok ngendi kowe? Dino. Dino meneh ngendi dino meneh? Pasar Wedhus. Lah ngendi? Belan. Hah? Belan. Nek karo karo Mbak Ben ora? Oh. Wah. Eh, boleh tadi aku dulu. Iya. Oke, iki sing siapa? Alek. Alek siapa? Alek Komang. Alexander. Komang. Alek Komang. Alek Komang. Pendi bojone? Wis karo. Endi bojone? Nang omah no. Kowe ngatati endi bojone tok jarene demeni wong arep. Oh, itu. Oh, maksudnya ngene, ora kelang ngene. Ora kelang ngene. Ora kelang masa hah? Paten. Oh. Paten. Nganyel ge. Kuwi Alek nganyel ge. Alek Alexander ya. Tak dongak keluargamu aja tentrem ya Mas ya. Kabeh wae ya. Sedang duwe jodho, jomblo, duta utawa randha pengen duwe bojo tak dongak ndang lek. Duwe bojo. Ngono. Ono ketan, ono sego. Apa? Wong ijo dikurepke. Apa? Oke randha, oke. Perawan, bojone wong dikarepke. Aja. Aja, aja. Contone kaya to, kase ireng. Aku mau ngeling aja ngono iki, aja. Sing wis ya wis ya. Aku ngeling aja sing wis ya wis. Cocok dibalekne meneh ya. Kowe nek aja sembrono kowe. Sing nyangane ning tuntutane kok ditekoki kowe. Apa dibalekne meneh? Hah? Apa dibalekne? Wah, lha iki kancane. Lha iki kancane. Hah? Kanca dhewe. Lah iya. Kuwi sapa tak jarene sapa? Kuwi tak jarene sapa kowe? Sapa tekanan lho. Aja sembrono lho. Aku go dhewe sapa iki? Kuwi bojomu to? Tekanono. Lha itu jarene ngopo? Nonton kowe lho. Hah? Nonton kowe. Wah. Kedang kopok iki ya. Kedang kopok kurang jerum. Ini mentok kono kurang jerum. Wah, ora urusan. Parian-parian apa? Nek kedang apa pare kulit ijo ngene, kedang kopok kulit ijo. Dewe digawe dhewe. Sing duwe bojo. Ha bener kan? Ning aja loro ya. Heeh. Siji bulan-bulan ya. Padha karo gedang kepe padha tekan. Yo. Tekan ngambil ijo ya ta. Pecane sing duwe bojo. Ning aja loro ya. Ya ya ya. Ganti bawan ya, Plan. Kuwi Alek kuwi. Gelelang-gelelang ratuku. Bawanya bahasa Jawa. Gak urusan. Parian rusuh. Gak. Bawan jebule yo oke. Ora urusan, ora mung roko gak. Ngomong roko nganyel ke tenan. Moco sepur ilang dase apa yo. Iki ayu ayu pun. Ilang bubur dengan kadase. Satus. Ora nesu. Satus. Gojek wong gojek. Satus. Tiba apa aja ya? Lu rapat ya? Mulai ya. Masih ya. Hati-hati. Ya. Amin, amin, amin. 100. Rombotan 100. Sangat pula, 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 pita, pula, sita. Saya kata, Bu. Ayo, ayo, lak. Ayo, lak. Terus juga, ya. Apa? Silat. Tunggu, ya. Oke. Saya kata, pula, tolong, pula, selama. Ya, dah. Rang, pula, pula, 16 watt. Coba ngacau. Rusak dijalankan, maksudnya. Sampai rumah, nggak hidup, betul mereka dijalankan. Beda, nah, dipanjer, beda. Gitu, mas, gitu, maksudnya. Gak ada batasnya, yang penting sampai rumah mati di jalan mereka. Orang lain bakal seterus mendasih ya. Ya, hati sama-sama. Hati-hati. Sudah lima. Rang potong sudah lima. Kak saya ke tanggul lima, tanggul telung puluh selawe. Pada kamu rang puluhnya. Rang puluhnya. Tunggu neng. Nyong. Nyong. Muten bamu. Rang puluh. Pada itu tari-tari. Rang puluh. Tunggu neng. Pas gini. Rambut lo? Rambut lo? Lah mungkin 16 orang 10 orang mikir tenan. Telu lima, telu puluh selawe, rambut lo? Gak, lah urusan. Iki ada yang ini balik ke barang. Jalan lo sih tak suai kan, gue dewe kok. Tumbuh sebentar saya ke tanggul telu lima, telu puluh selawe, rambut lo. Kari dewe, malas. Kompa 10.000. Iki tadi mangke 10. Ndi? 10. Bentar. Ya, ada siji yo. Jadi kompa ajaib. Ya. Terus gunting ada siji. Suta. Agak mapek lho, Mas. Wane dayane. Jendel Mas siji, Mas. Wis sirakne ra oleh mangan sabun lho, Mas. Pamu. Pa
20 30 20 20 15 10 5000 5000 rek tetep gelem kok 5000 ra gelem edan apa pasare ayo entek san ku terakhir kali dhewe rek gas 5000 keras tidak 5 100 16 buat saya ke tamplot terlalu selawet rong boleh bu iya nyol lima langsung suwan mau langsung mas suwan mau langsung mau langsung suwan belanjrak ya ben 15 ke belanjrak 10 bu jadi mangai mau suruh mangai mau suruh suruh mangai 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 suruh mengarah on telu. Mana sana? Yo 15. Mana sana? Mungkari. Mas. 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 Nek 10 ora mungkin. Do jaluk balen 5000 entek ra do bathi mujar. Ayo kare loro. Kriya-kriya cai. 20. 100. Satus. Kapan yang anu jelas tuh mas? Mandep. Jelas jelas caib. Tangan aja. Tangan ngomongnya. Takut buatan bengkong. Pas lurus. Satus. Sangat pulau, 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 pitam pulau, semita. Kali deh sakit. Pada kancam kita. Mun. Kancam mun. Sakit. Oh, alah. Lari. Kancamu. Kancang kecah kali. Lah iya kancang kali ya. Saiki mangan terus anu dadi YouTuber kondang iki. Subscribe oke. Tang muleh kampung saiki. Leleng ya iki. Jajane 7 juta YouTuber tok. 1 juta 7 juta sampai 116 juta. Minimum 7 juta. Ngen dolar ijo. 100. 100. Sampulah mau lompulah bi tampulah sebita saya get petang puluh lima cari deh tang puluh nggak sih tang puluh deh nggak tang puluh ah tang puluh kurang puluh atau telung puluh mau main main telung puluh ah telung puluh mana telung puluh telung puluh nggak telung puluh nggak betul telung puluh telung puluh mana telung puluh lah telung puluh mana susuk pitung pula ayo kerasa ya entek lagi tang bawil-bawil lumayan susuk pitung pula baru kak lu tak dong ada di tentara mas iya tugasnya yang gulung ke mukus gue pikir ini kan yang rai sisan lo lampu rai rai sisan dintek ya kalau lampunya jek loro lampu di rai sudah ibu sudah punya kantong pun tangan kok gak beri gini mas sudah kali pak oh saya uangnya sukses saya sudah ingin lebih kantong mau duit sih kaya apa kaya kantong sudah saya ke tang belum lama ram belum mangi bu mangi lorongnya mas biar tidak aneh mangan di cukur di cukur cukur kuncung biar tidak aneh nah, tangan kuncung celianku mangun di cukur kuncung nih ya nates mesti nyemplung ke dong biur ada ya tak nyanyi esa ingin gak dia papat telah sih pak gue gajeng gajeng nah entes menang apa ya gue gajeng gajeng kan video gue ya kan ngomah kono yang aneh sing delok ya iya toh iya anu mangun video iki cilane dicukur kuncung sine mas sapa kae mas jenenge sapa Habib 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 saya dia punya toko plastik plastik mana pasar Mayungan oh itu jenengan toh mas silakan silakan jenengan oh saya tak kula ana ya neng kayak murah lho siap gue buntel lagi manjungan ngono gitu lewat aku hah? Oh suka aku gue nganyel aja lewat gue sama tau badi nah, saya siap potong badi saya mau pengen 10 potong piro oh, mangun cilian ku rambut ku dicukur kuncung
Gue terus nanya, cilianku rambutku dicukur. Kuncung. Eh, kuncung. Ya natus, mangun nyemplung. Dung. Bisur dong ngatakan, bisur kok. Kata kulung surani bakakung. Makananku sambal korea segar. Beri ya, beri. Kalah dhisik. Ah jagungnya kari ya. Neng ra alun we. Tanggal 15 Padang Jinglang bulane bunter seser. Isa cile aku diikutan tadi dokter. Bareng gede aku disuntik bu dokter. Jus. Aku ngelomo kok mas, rana tak gagas aku. Nek mau duit aku ora penting, aku ning butuh ya. Tenan ya. Ini main ujus ya orang itu. Aku yang ngejus alun kok. Ah mak jus alun kok. Nek banter jus ya, mak jus bengkong. Gak gak, wis entek oke. Gak. Obat gatel gelem lah. Ora gatel enggak? Ya wis ora gatel. Wis ini wae, gak nempun aman ya, aku salah pelantikan. Salah pelantikan calon wakil bupati. Bupati Ketoprak. Jenenge Bu, eh? Udu Bupati sombong renteng. Jahat ya. Bupati ngranteng sapa? Apa ngranteng nang bupati? Ora mikir. Ya, ana pertanyaan gini, Mas. Istrinya ya, Mas? Betul. Istrinya? Betul. Coba dipeluk, Pak. Berani enggak meluk istrinya? Kayak sih dipeluk jambung. Nah, ya sih. Loro, Pak. Iya, iki tanda jakti nek pancen bojomu tenan. Sidol aja tenan. Nek ana bojone ra mungkin gelem ngambung tenan ya. Masa bojone wong jambung ya? Nek ana kono megang ngambung arep tambung jar kulo. Kowe gelem ya, Mas? Ah, siji wae. Didem cah loro. Ah, gimana tengah? Mateng. Ora, Pak. Pak era jam lendek sithik. Ya rapapa ya alhamdulillah rabbil alamin la kaula wala quwata illa billahi nanti probana tina bidin yang sana wa bil harta ka sana wakin nang ada banar dan salam minta maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Bisa lagi ya. Ya. Eh salaman nah, ini salaman. Korek ditel lagi orang gak dia. Ditel. Sana dilayani Pak Kari kita. Dilayani. Sebutuh. Ya jimat lagi ya, mungkin udah dan...